Wah, HP gue sanyar, mah dicolong. Ya dancuk nek ngene iki. Wis usah galau, mendingan saiki golek wae. Biasa aku ngerti biasane Wiro ki nyarit nang kono kae. Ya yo gas numpak KL iku ayo. Kale kok apa kok kaya ngene? Wah, iki motor tuwae warisane bapakku, iki jarene bapakku KL. Ayo ki mangkat rasa kesuwen. Wah, HP-ne tak dol wae ya. Nanggo tuku tambah-tambah wedhus. Juga aku. Wah, semangat iki nek arep. Oke, oke. Karena gue saiki tak antem gue saiki. Ayo dibuya ayo. Minggu motor wae ndak Oh jalan. iya. Yo. Bocahe mana ndi ya, Ki? Wah, ngerti aku. Kok payune banter tenan iki nanti wong. Bablas ya, Ki. Paling Langsung gas bablas wae, Ki. siap. Malah duyak barang pakan ketinggal. Aduh, kamangan tak lece. Udah cepet lemu. Kan wong saya bila makani pedus, mungkin mau golek rak temu. Ya yo njajal goleki. Ya, kecekel kowe saiki mu. Ayo numpak. Sik tak montor sik ki. Mau coba.
Ayo. Gledai. Yuk. Di HP ini Lah aku ditokin. lagi kok lah. Lah kowe mau ngapa kok melayu? Ngerti kok dolanan peplayan aku yang melayu. Lah wingi sing nabrak aku sapa? Kapan? Piye kae? Ini kapan? Wis rasa basa-basi tak gledane wae. Lah iki apa? Mungkal. Kaya ngene iki unggal. Wah, Wis Mas. Aja main hakim sendiri Mas. Mendingan anu wae Mas. Damai wae Mas. Ngapura ya aku juga aku. ya tak ngapuroni ning sisura baleni nek ngasih tok baleni aku nang sahare tak mbajok sirahmu. Ora tak baleni. Jaluk ngapura ya aku mau wis nabrak kowe. Wis santai wae Mas. Sorry ya Mas, aku mau wis ngampleng kowe. お前はもう死んでいる。何 Wah, mati mau aku nek balas. Guerra, guerra,